Sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayu Jakarta. Ingkang derek mangayu bagio adicara Pasapuran keluarga ketingalanipun Bapak Dr. Sugeng Riyanto SH MH. Ugi miras pantes derek mangayu bagio Ambal Warso Ri Dumatosi Kalurahan Banaran ingkang kaping 7 kepareng badhe kagelar seni Ketoprak Mataram. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken lampahan Sukerto Bumi Pajang. Sutresna budaya pendhapur dalang dening sedherek Sugiman Dwino Seto Kabiyantu sedherek Santoso. Pranata gending dening Ki Murjono. Rinenggo sewonten ing Warangono Nyi Oriza lan Nyi Saras. Keprak dening sedherek Miyanto lan sedherek Nini Agung. Setting dekorasi dening sedherek Catur Wikarso lan Korokoco. Penata kostum dening Nenggir Sutrisno. Sedaya wau dipun sesepuh dening sedherek Budi Sutomyoso. Kepareng kula aturaken menggah dampaning paraga. Pangeran Pangihi katindakan dening sedherek Santoso. Temenggung Rogojaya katindakan dening sedherek Dalijo Ageng. Temenggung Brojonolo katindakan dening sedherek Miyanto. Pamuput katindakan dening sedherek Lili Agung. Respati katindakan dening sedherek Catur Wintarso. Sedherek Angger Supisno ngayahi dados Joko Pandani. Nyai Menggung Aryo Buno katindakan dening sedherek Sri Lestari. Kembang Arum katindakan dening sedherek Sipe. Nganggrang Sewu katindakan dening sedherek Bagong Sutrisno. Wilu Pakso katindakan dening sedherek Marjudi Widyaswara. Gundolo katindakan dening sedherek Mardi Gomblo. Sedherek Sudarmanto ngayahi dados Jalu Mampang. Cendani katindakan dening sedherek Enti. Sedherek Purwanti ngayahi dados Cimbiwulung. Buyut Pangkur katindakan dening sedherek Abdullah Sutik. Nyai Buyut katindakan dening sedherek Sulistyo Lino. Ki Gireng katindakan dening sedherek Sugiman Dwino Seto. Sedherek Riyati Miningsih ngayahi dados Nyai Gunbil. Tontro katindakan dening sedherek Hutomo. Potro katindakan dening sedherek Nggih Jumidi. Potro katindakan dening sedherek Sinardi. Prajurit katindakan dening sedherek Yadi, sedherek Andi lan sedherek Budi. Repat utawi dagelan katindakan dening sedherek Putut, sedherek Sugeng lan sedherek Surono. Sutresna budaya mekaten menggandhawaning paraga. Raden Pamuncar katindakan dening sedherek Budi Sutomyoso. Mekaten Sutresna budaya menggandhawaning paraga ing wusana saksini ing panggung keluarga Ketoprak Mataram Ngayu Jakarta ngaturaken sugeng bersami dumugi babaring lampahan Sukerto Bumi Pajang. Sumangga.
Werna-werna wae kahanan. Hukum wis padha dienggo dolanan. Wong sing ngerti hukum ana saperangan sing padha dolanan marang hukum. Nanging kepiye wae jumeneng dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya itu tugas sasmitane wasitak jinarwi uruken hukum itu watakiro belum anda adoh marang kanistane pamicara puniku
Paman Brojonolo. Tumunggu Brokojoyo. Iye benar. Apa wis pebak tak timbali ana ing dalam kapangeranan iki. Inggih. Yayi Menggung Brokojoyo ngadeg kejawi kula Joko Panjang pametut ugi Nabiyantara wonten ngersa Sanghyang. Paman Brojonolo. Kula jeneng pengen Estunipun kula nimbali para setana wonten ing dalem kapengeranan niki. Wonten sebab ingin badhe kula ngendikaaken. Mila kula nyuwun pamanggihipun Paman Brojonolo. inggih. Wontenipun kula abdi dalem inggih dhateng sendika jeneng Kakang Brojonolo. inggih kula Kanjeng Pangeran. Dika tak atur rawuh ana ing dalem kapengeranan. Iki bakal tak kunduti tetimbangan. Joko Pandan lan kowe pamuput. Inggih, inggih. Kok menawa mengkono kula buka lan tupangsuk anggonku paring pangandikan. Kowe tak keparengake melu urun rembug supaya bisa padhang swasana ing kasultanan Pajan dina iki. Sendika Kanjeng Pangeran. Ngestaken dawuh Kanjeng Pangeran. Paman Brojonolo lan kowe Inggih, Brokojoyo. inggih Kanjeng Pangeran. Yektine aku nimbali kowe kabeh kuwi bakal tak jak ngrembug Sukerta Bumi Pajan. Sing wigati dirembug Sukerta Bumi Pajan kewektu dina iki. Pajan lagi kesamping mendung, peteng gedhet lelimengan. Kahanan swasana ing Pajan matumpa-tumpa lelakon. Siji durung rampung wis kesusul anyar meneh kedadian. Kang gawe ribeting swasana ing kasultanan Pajan. Mongko dina iki Rama Sultan Hadiwijaya lagi nandhang gerah. Ya mergo gerah Rama Sultan Hadiwijaya kuwi saengga akeh para pawonganan sumindak sulika kepengin melih gawe ora tentreming praja ing Kasultanan Pajan. Mungguh pawasanmu kepiye, Paman? Inggih. Punten dalem sewu Jeng Pangeran kepareng kula mantuk ing mangke kok bilih wonten atur kula ingkang sewu. Kula nyuwun during pangapunten. Nggih. Laras kalian ingkang panjenengan dalem ngendikaaken menika wae. Lelampahan ing Pajan matumpa-tumpa. Ingkang kapenggalih pisanan perkawis boten sowanipun putra dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya inggih Anggenawijaya. Nanging dereng rampung perkawisipun putra dalem ing Mataram. Pajan wonten kedadosan inggih perkawis sedanipun Kakang Tumenggung Arya Bumi. Lah wonten ing mriki menika jantosipun para punggawa ing Pajan inggih sami prihatin. Kok lelampahan Pajan kados mekaten. Kula wontenipun inggih derek Bela Sungkawa nanging wonten ing manah lajeng kados pundi anggenipun badhe madosi perkawis ingkang nyedani Kakang Tumenggung Arya Bumi menika. Jeng Pangeran. Dika sampun budidaya madosi pawongan ingkang nyedani Paman Arya. Inggih ngestakaken dawuh timbalan dalem menika badhe unjuk palapuran.
Nah ini dipun tenggalem sewu sedadipun Kakang Arya Bima. Niku tumrap kula pun tenggalem sewu. Aneh-aneh iki. Kula dereng saged manggihaken sinten ingkang ngedaki Kakang Tumenggung Arya Bima. Inggih sampun madosi kaliyan dereng sedherek nyimbing-nyimbing wastos dereng saged angsal wastos. Nggih buktikan. Noni Kakang Prabojoyo kepi saka panengan. Lepat nyuwun sih pangapunten Kanjeng Pangeran. Ya, Menika rembak bab ruwet rentenging raja ing Pajang kalian Mataram kedah niti kanthi permata. Sinten ngertos wonten dom sumuruping banyu pengawak Pajang ning atine ati Mataram saged kemawon menika kelampah. panjen sing tak kuwatirake uga kaya mengkono. Merga yen ing Pajang kuwi isih ana sisa-sisane wong Mataram. Kuwi Pajang ora bakal tentrem. ing manggenipun menapa kepareng kula nyuwatun teng panjenengan. Paman iki. Perkawisipun ingkang dipun aturaken wonten ing panjenengan dening Adi Raja Mlarang. Kok sliramu bisa matur mbok menapa mengkono wong Mataram sing duwe sing neng Pajang duwe ati Mataram sing kok ngarep tak ngono ki. Lho, kok sliramu dadi cubriya ngono ki kira-kira antarane wong semene iki bisa uga ana sing sak durunge biswanan iki katimbalan. Nek ngerti banjur sapa? Dimas. Kusen. Kakang Brojonolo. Aku iki lak matur. Ana perkara tumpuk matumpa-tumpa ana ing Pajang. Ya iki mesti ana tuk lan sumbre. Pisan. Kahanan Pajang arep Mataram ora utawa durung tentrem. Kaping pindhone ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hadiwijaya gerah. Ana meneh kedadean manggala yudaning Pajang tumenggung Arya Bima. Ya, Kuwi disedani pawongan. Iki yen ora ana wong gawe dadakane perkara ora bakal kelakon. Mula kabeh kok padha ora ngerti sapa sing nyedani tumenggung Arya Bima. Lho, kuwi lak klebu aneh. lho, ning nyatane ngono kok Adi. Saiki coba sing ditakoni Joko Pandan, Pamukut, kowe ngerti apa? Nggih, menawi saking kula rening Doronggung Arya Bima menika klebet Manggalan ingkang Saktimandra Guna. Ya, Menawi mboten tiyang ingkang ugi kagungan utawi nggadahi kasekten mboten badhe kelampang dumiling Sena. Lah ya iki sing di pundhutake priksa. Kuwi Nggih. sapa? Wis tok sisik melik apa dulu? kowe iki ngerti apa ora? Lah sinten ingkang mangertos? Wong matur kok mubeng minger. Kowe ngerti ora? Mboten. Ayo ngono bae. Menawi kula dereng saged matur jalaran nalika lelampan mriku dumados wonten ing salebeting dalem katemenggungan. Kula saweg kemit wonten Jawi. Kowe ya ora ngerti, mboten mangertos paman. Ya wis nek ora ngerti do menengo. Nggih. Dimas. Dawuh meneng ki ya meneng ora usah karo mendeli. Ane ora ngerti kowe mubeng minger. Iki deling perkara mengko kowe malah kena seksi. Yen kowe ora ngerti. Yo sing ngerti sapa? Kira-kira iki sing ngerti sapa? Sampeyan yo ora ngerti to. Ora ngerti. Ayo nek ora ngerti menengo. Ning nek takon
butuh ngerti njur sapa ki tak yo oleh to. Sampeyan ra ngerti? Ora. Kanjeng Pangeran mboten ngertos. Yen aku ngerti ora bakal takon. Oh, nek tekan mboten ngertos to. Ya wong kira ora ngerti kok Nggih ditagih. sampun. Tegese kowe dhewe ya ora ngerti. Kula ngertos. Kula menika ngertos. Kowe aja kuwanet. Kok kowe ngerti sing mateni Arya Guna? Kula matur menika dasaripun wonten. Lajeng deling perkawis sinten ingkang badhe kula dumuk sampun ngantos menika njolo pikir lan atinipun. Mergi menika sampun dados menapa ingkang kula mangertosi dene tiyang sanes boten saged Yen pancen kowe ngerti diblakakake sapa sing nyedani paman Arya Guna. Supaya kabeh bisa wadas. Kanjeng Pangeran, Kakang Brajanala lan kowe Inggih, kula. tumenggung Arya Guna kuwi manggalane yuda ing pajak. Piyai sing pengpengan sekti mahambira Digdaya. ning ewa semon sedo kanthi cara kang ora sakbaene. Titikanipun sedanipun tumenggung Arya Guna menika nuwun sewu sirahipun sigar merapat. Dadanipun gosong menawi dipun demok ngaten amblong utawi bengkah. Menika menawi boten dipun sedani kanthi aji jaya kawijayan ingkang ngedapi-dapi boten badhe kelampah. Sedanipun Arya Guna menika amargi ketaman aji Goro Mandala. Goro Mandala. Itu dalam sewu Kanjeng Pangeran. Menapa wonten kepareng dalem menawi kula sumambet atur kalian ngendikanipun Paman Tumenggung Ragajaya. Ya ya tak parengake. Sik. Kowe mau ora duwe gelem saiki njolo kowe matur kuwi. Coba matur. Nuwun sewu Paman. Panjenengan menika sampun kadidene tiyang sepuh kula anggen kula ngabekti dumateng panjenengan. Tur wonten ing pajang mriki minangka tumenggung ingkang tegesipun pangreh korandhane cacahipun boten sekedhik. Yen ngendika menika nggih mbok lajeng dipun petang langkung rumiyin sampun ngantos jenengan dalem ngendika dipun midhangetaken tiyang semanten kathahipun kondur manut petangipun piyambak. Sik. Kowe rembugmu, tembungmu sing kaya ngono, ukaramu daki-daki kuwi aja-aja kowe mengko malah kecemplunge wuwu lho. Mbok iki perkara wingit perkara kang kudu tak aturake Kanjeng Pangeran. Awit pangandika panjenengan kula nyendu raos kula, Paman. Oh, nyendu piye? Panjenengan ndakmu sedanipun Bapak Tumenggung Arya Guna saking Aji Goro Mandala. Ya. Monggo panjenengan mugi priksa. Ngerti piye? Menawi ingkang gadah Aji Goro Mandala kula. Kene malinge wis mlebu mburi dhewe. Menika tumrap petang panjenengan Paman. Tumrap petangku ora bakal luput. Ngaten Jeng Pangeran. Piye? Mila ingkang kula lirik menika mboten wonten sanes kejawi Joko Pandan. Joko Pandan menika tiyang wonten salebetipun tumenggungan. Nggih. Sasampunipun Arya Guna menika seda betenging tumenggungan menika resik boten wonten tapak tilasipun menapa-menapa. Andha ingkang sumendhe nggih boten wonten. Menawi nitik wonten papan kedadosan. Papan kedadosan menika mbok bilih benjang taun pinten ngaten sak sampunipun menika dipun wastani TKP. Nggih lho. Ning benjang niki sak menika papan kedadosan. Ingkang merjaya Tumenggung Arya Guna niku mesti tiyang lebet. Lebet ing beteng. Mula Joko Pandan ingkang nggadahi Aji Goro Mandala. Piyambakipun ingkang sampun bloko.
Nuwun sewu paman. Wonten sanes nggih namung niki bocah. Nuwun sewu paman. Petang panjenengan menika ngawur-ngawur gawan. Kok iso? Menapa inggih badhe kelampan? Kula menika wiwit alit dipun kula wentah dening bapak Tumenggung Arya Guna. Lajeng badhe pikantuk pinten perkawis kula badhe tegel perjaya tiyang sepuh kula piyambak. Oh. Kita kula menika namung putra andanu tapi anak angkat. Cetek nalarmu, Merjaya wong kuwi ora mung 7 anak. Akeh saiki anak merjaya bapak, anak wani karo ibune. Apa meneh mung kowe anak kupon utawa anak angkat. Dasare kula nggih ngerti. Kowe duwe sambung rapet karo anak itu Tumenggung Arya Guna. Kowe duwe sambung rapet karo Kembang Arum, ning kowe ditampik karo Arya Guna. Kowe lara ati, njur kowe merjaya calon maratuamu. Kuwi bisa kedadean. Boten badhe kelampan. Kok iso ora? Tresna kula dhateng Adi Kembang Arum lair batos. Panase srengenge kuwi bisa nggawa ngokeh. Nanging Ning nek kula boten panase badhe atimu, kowe dhewe sing Kula nyong. mboten badhe tegel merjaya Kok iso wae, Nggih. Panjenengan jangka kaliyan Joko Pandhan kenging mawon. Menika wau penduduk panjenengan inggih saged diwono. Ning kula mireng. Ngendika panjenengan saderengipun panjenengan bapak Joko Pandhan gagah aji kula mangkono. Panjenengan sampun bangun. Joko Pandhan kula gagah. Nggih. Kalian aturipun Joko Pandhan. Boten kedadosan ingkang yang dari pun itu nak janji. Janji kita dadosan boten badhe kelampahan tapi bedane Tumenggung Arya. Menawi kula Leres ndorongku. Nalika semanten Joko Pandhan menika kaliyan kula tungguk kemit wonten tebih saking Katemenggungan. Mboten, menika kaliyan kula. Mboten Menika mangertos. seksinipun paman. Ya bisa wae. Sampean kok ngotot. Kok belani Joko Pandhan. Wong sing jenenge Tungguk Kemit kuwi lena sedela, pamit ning mburi sedela iso kok. Hah? kita belum bisa dikumpul. Lha bisa wae sing duwe Aji Goro Mandala sapa ning jero Katemenggungan? Joko Pandhan. Matine Arya Guna merga Aji Goro Mandala. Ora ana wong liya meneh, mung kowe sing dadi pesakitane ning Jawa. Belani Joko Pandhan sebab tanda bukti dan dari kangge itu. Sebab Sabut cerah. Mboten badhe wonten kerangkungan. Ingin kula kersakaken menika supados enggal rampung perkawis menika. Sinten ingkang nyidani paman Arya. Nah, paling panjenengan sedaya mboten saged buktekaken ngaturaken menapa wontenipun. Monggo ing saged matur lan saged dibuktekaken kanthi dasar nyata menika Tumenggung Pragajaya. Nah, kanthi menika kula condong kalian aturipun Tumenggung Pragajaya. Bilih sedanipun paman Arya Guna menika ngidani Joko Pandhan. Mergo kanthi titian sedanipun paman Arya Guna sirahipun sigar merapat, dadanipun tantu besem. Monggo tiyang ing sedanipun kados makaten menika ketaman Aji Goro Mandala. Sak punipun kawula pajang boten wonten ing gadah Aji Goro Mandala kejawi Joko Pandhan. Lajeng setunggal meneh. Kula nakyenaken bilih Joko Pandhan ingkang merjaya Tumenggung Arya Guna. Rikala semanten kirang langkung kalih minggu. Nggih kalih minggu. Joko Pandhan menika ngumbar kaneksanipun namaaken Aji Goro Mandala wonten ing wit-witan ageng. Wit-witan menika saged ajur mumur wonten tembok sisih wingking Katemenggungan menika dipun tamani Aji Goro Mandala. Awit piyambakipun menika muring lebetipun manah dipun tampik katresnanipun
boten dipun tampi sambung tresna kalian anake anake Arya Guna. Kowe lara ati kula ngertos. Niku wis nyimpen wis gembol lungkal ning jero ati. Pripun, Pak? Senajan aturipun Haji Lobo Joyo ati. Ketika sanget menawi bukti kon dados Joko Pak. Pendengar dawuh dhewe netepaken Lobo Joyo Iya. ane putra boten saged nang. Sebabipun menika sawet atur. Dereng wonten piyambakipun inggih boten komunikasi sedanipun napa tumunggung Arya. Kita lampung gapo. Menika boten saged nang. Senajan gadah abdi kula. Ning boten wonten buktinipun. Joko Pandan itu wae kurang akoni. Nanging saka penggalihku Joko Pandan mencetha sing kadakwa mateni paman Arya Guna. Boten saged. Menawi namung pernamen-namen boten saged. Lho, Dah wonten buktinipun. nuwun sewu jeng pangeran. Iya. Menika dadi pengangen-angen. Sedaya menika kelampahan. Joko Pandan ngumbar kanekson kula ngertos. Joko Pandan dipun tampik Arya Guna kula mangertos. Lan sinten kemawon ingkang wonten saklebeting tumenggungan kula ngertos. Sampeyan ngerti napa sing gawe Proko tumenggung Arya Guna sing mateni Joko Pandan. Lho, kabeh wis cetha nganggo Haji Guru Mandala. Nek jaman biyen, jaman saiki ki ana. Lho, nek jaman saiki ana CCTV, kuwi kena dheweke. Lho, mergo jamane awake dhewe saiki iki urung ana. Mula sing jenenge apa kang dadi kapitayanku kabeh wis tak beber. Aku tanggung jawab komunikasi. Senajan ana sing ngandhake di Panowo. Napa ning Haji Guru Mandala. sing jenenge Panowo sing ngeleni. Lho, kuwi taun 2000 pira ngono sok ben ana sing jenenge CCTV kuwi. Senajan piono, belum mesti materi Joko Pandan. Lah ya saiki urung ana. Joko Pandan tetep saged dados pandhawa. Kami dasar inggih kula wau sidhanipun paman Arya Guna kanthi Haji Guru Mandala sing duwe Joko Pandan. Nggih. Sak menika kula ibarataken. Tiyang lebet wonten ing papan panembah. Medal saking papan panembah. Tiyang umum mesti mestani bilih tiyang menika bibar manembah wonten sanipun Gusti Ngantari Jagat. Mboten wonten tiyang mlebu ing papan panembah kok tiyang menika ngarani jajan. Niku mboten wonten. Nah, kanthi menika training patine paman Arya Guna menika kanthi Guru Mandala. Yo mesti saka Guru Mandala mongko sing duwe Joko Pandan. Kanthi menika tetep dados Pandhawa. Senajan menika dereng dipun inggahaken wonten ing pengadilan. Monggo kemawon nanging kula tetep dereng itu menawi pendirian Gaswa kalian Joko Pandan. Menawi dereng wonten buktinipun. Sapa to tak menawi Perkawis menika badhe kula ajukaken wonten pengadilan. Ingat tos, wonten ing bidang-bidang Joko Pandan tentu badhe nampi pidana. Kepiye Joko Pandan? Wis aku Pidana pecah mawon. Saya sekolah wonten rumasi nyedani tiyang sepuh kula Bapak Tumenggung Arya Guna kanjeng pangeran. kowe kena selak. Menika seksinipun adipangipun dalanan kula lan piyambakipun kaloro sawet taun. Kula boten nyedani. Kok malah to tante ngono, maling iki nek ora dikepruli ya ora bakal ngaku kok. Mula bakal tak tetepake Joko Pandan dadi Pandhawa, bakal tak ajukaken ing pengadilan, bakal hukuman. Jadi kagak kok dan Pandhawa. Yen kowe dadi pambela, kowe kudu ngerti. Nek Joko Pandan tak ajukaken pengadilan, napa pidana pati, kepiye? Kowe arep mati pisan. Oten pembela. Sing jenenge tim pembela ku ya nintingi. Wong lakone wis cetha. Matine mergo Haji Guru Mandala ora ana lila, ora ana liya.
ora mergo saka kapak, ora mergo saka keris, ora mergo saka pedang. Aji Goro Mandala sing duwe ya iki. Kok ngengkel sampean? Ya bela-bela ning duwe argumentasi ngono lho. Ayo mah wong aku cetha ngerti kok. Lakon. Lho, buktine wis cetha, Buktine ora kudu sing lakoni. Bukti ora kudu sing lakoni. Ning korban itu bisa sebagai bukti, Saudara. Ora paham. Piye kamu? Yen panjenengan ora nayogani kanthi pawadana pun ndur kepiye kan panjenengan? Iki bakal tak pidono pati. Nah, katutke mawon. Bakal tak pidono pati. Kowe belani Pragajaya iki disamektake kanggo midono Joko Pandan. Dipidono pati, Gantung napa pancung? dibancung. Oke. Yen ora iso nemokke sing mateni Paman Arya Guna. Kula samakta. Kepiye? Yo, kowe njaluk wektu. Coba patinen. Kula papan. Menawi mila kedah kanthi lelampan ngaten, kula nderek paman badhe kula sendikani dawuh dalu. Yo, Interupsi. Nuwun sewu. Menika badhe pun paringi inah. Menik. Ya ora iso iki perkara kudu dirampungi kok. Apa rampung saiki mau piye? Ora iso kaya ngene iki kudu ini delik permasalahan sing pelik. Nek diparingi inah selapan tapi tigang dosa gangsal dinten. Menika kedangun. Sing kesuwen kuwi inahe. Paham sampean? Kok kesuwen lah ngomong ora, inahe kuwi kesuwen. Paling ora 3 dina. Nek ora iso goleki, nggih niki sing mateni. Menawi tigang dinten kula dereng saged nemokaken awit kedah kados pados sisik melik rumiyin paman. Wah, iki mesti arep mlayu kowe. Mlayu kowe. Halah nanggung ngopo sampean iki? Napa kula lho sing nanggung. Tenan iki. Tenan. Kula sejine mengke nek wonten napa-napa supaya kabeh padha entuke. Joko Pandan tak wene wektu. Ora 35 dina, ora 3 dina. 30 dina. Kok tak wene wektu 30 dina yen ora bisa nemokke sapa sing mateni Paman Arya Guna, tetep Joko Pandan bakal tak paringi pidana pati. Ning yen bisa mujudake wong sing mateni Paman Arya Guna, uwal saka ing Pandhawa. yen menawi wonten pelajaripun, icalipun Joko Pandan kula boten Tanggungane Paman Pragajaya. Nah, saiki monggo mbok menawa wis rampung pisoan iki Joko Pandan wis mireng dhewe. Mula bab iki tindakno golek ana pawongan sapa sing matani Paman Arya Guna. Terang dawuh timbalan dalem.
Lila dalem kula nyuwun pamit. Ya, rugi derek. Ayo, Tri. Kakek langsung di Joko Pandan. Kowe tak pasrai supaya ngawat-awati Joko Pandan. Aja nganti lolos saka kasoran pajak. Nggih, ndika panjenengan tak kepalake melu mbiyantu goleki sapa sing mateni paman. Ayo. Tak bodoni. Ndika. Dadi sing belani Joko Pandan tak pikir. Ben nekat. Ora masalah. Ketoprak ora masalah.